Abdulnya jam pinter mas. Abdulnya jam pinter. Takut. Apa enak mas ya? Ini mudah. Eh, ini nantan apa? Nantan apa? Ini nantan apa? Aku nyoper mas, bar mangkat tebu juga. Stop. Kono ngabani terus kok. Terus aku itu banter-banter biar macet loh jan ini. Banter-banteran sedang. Sopo kayak gitu? Sopo? Kan pegangan yang ngaruh SFU. Oh, alah. Ngaruh bojo. Macet panjang. Macet panjang. Tuh, truk neng lor kretek dumpul. Dede, mikir deh. Ini tenaran wong. Iya, Cak. Arek dicekke lho, ngomong yo lho jare. Ora teko kabeh ae. Setengah loro lho lagi teko. Setengah loro saiki geracar seneng-seneng lho, penyanyi wis teko ngendi-ngendi. Ya iya. Ya sing arep anu sapa? Sing ngapa ae ora nek wong.